usul acara selanjutnya, yakni Mau'idatul Hasanah yang kedua, yang insya Allah akan disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Dr. Kiai Haji Syukron Jazilan Badri MAG dari Surabaya. Kepada beliau dipersilakan. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Para alim, para ulama, para kiai, para bunyai sedaya kemawon ingkang rawuh, ingkang sami-sami kita taati, kita dereki dawuhipun. Wa nahussu bi dzikri panjenenganipun Rama Kiai Haji Ali Mas Adi saking Mojokerto. Al-Mukarram Romo Kyai Haji Agus Azampuri selaku pengasuh pemangku pondok pesantren Tafwirul Afkar Krian Sidoarjo Jawa Timur ingkang kula dereki fatwa-fatwanipun. Para pejabat pemerintah, Bapak Camat, Bapak Lurah, Bapak RW, Pak RT sedaya kemawon ingkang kita hormati. Ugi para sesepuh, bini sepuh Kecamatan Krian ingkang minulya boten kesupen kanca-kanca santri ingkang ta'alum belajar wonten pondok Tafwirul Afkar ugi sedaya ingkang kita cintai boten kesupen para wali santri sedaya ingkang rawuh ingkang minulya. Tidak lupa malam hari ini kita ngaji bersama
rombongan dari JTB. Tepuk tangan untuk JTB. Pengajian malam ini akan disiarkan oleh JTV di acara Derek Dawe Pak Yai. Tepuk tangan untuk JTV. Mugi-mugi sedaya pemirsa di JTV seluruh Indonesia dan pondok Tafwirul Afkar niki muga-muga sedaya sing nyuting JTV sing disuting pondok niki mugi-mugi sedaya barokah. Para hadirin Bapak Ibu ingkang minulya, saderenge ngaos monggo sareng-sareng nyambungaken manah kita dumateng Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan salam kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Monggo ditirukan bersama-sama nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Assalamu alayka ya Rasulullah. Salatullah salam. Salatullah salam. Ajine genah-genah mawon nggih. Mpun ngantuk napa dereng?
Niki mangke ngaosi ngantos jam pinten? Ngantos jam pinten, Pak? Subuh. Ngantos jam pinten, Bu? Alhamdulillah. Nggih, sae ngantos subuh nggih jenengan teng mriki kula tak mulih dhisik. Para hadirin ingkang minulya, dalu niki pondok Tanwirul Afkar pimpinan Gus Azam Huri ngawontenaken acara Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nopo o Kanjeng Nabi niki kok diperingati kelahirane? Sebab Kanjeng Nabi niku manusia biasa juga manusia yang luar biasa. Tepuk tangannya mana? Mila dawuhipun wonten hadis qudsi nika, menawi kula panjenengan pengen nyonto tiyang sae niki undur ila Muhammad, maka contoh orang yang baik yaitu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Bapak Ibu sekalian, Allah Subhanahu wa taala dawuhaken, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, qul innama ana basyarum mislukum yuha ilaikum. Dawuh Gusti Allah, katakan Muhammad, ana basyarum mislukum, aku iku menungso kaya awakmu kabeh. Kanjeng Nabi secara fisik basar nika nggih menungso, niki sing kula wastani biasa. Tapi yuha ilaikum ning Kanjeng Nabi luar biasa, sebab pinaringan wahyu saking Allah Subhanahu wa taala. Tos sak menika dipun wastani Kanjeng Nabi niku termasuk nur ala nur, cahaya di atas cahaya, yang minal dulumat ilan nur, dari cahaya, dari gelap sampai cahaya, sakniki oleh hidayahe Gusti. Umpami mboten enten Kanjeng Nabi nggih menungso niku tasik jahiliyah nggih mboten tumrape mboten sae. Nah, Bapak Ibu sekalian, Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nate dawuhaken bilih menungso niki benjing akan melewati lima alam. Allahumma sholli ala Muhammad. Mila menungso niku dipun sebut makhluk abadi, asalnya tidak ada, sekarang ada, sampai besok tetap ada, cuma pindah-pindah tempat. You understand? Dan masing-masing alam niku gak ada peraturan, Pak. Bu, Ibu, dalam Pak, Bu. Ayu neja. Ingkang sepindah menungso niku wonten alam kandungan, gitu. Peraturane teng alam kandungan niku apan sangangulan luwih 10 dino lahir, gih. Kok menekapi medeni nade? Wallahu akhrajakum mim butuni ummahatikum,
Dan yang mengeluarkan kula panjenengan dari perut ibu itu Allah. Makanya bapak ibu nek hamil niku mboten usah wedi terus gak iso nglairno. Tiang-tiang biyen ku gak ono dokter ya ditaleni sembuhan neng lain. Bahkan putrane sampai 10, putrane 12, doktere gurung teko, dukune gurung teko, larene wis nang jaba. Enten napa mboten? Mengapa kok bisa terjadi? Sebab sing ngedalaken Gusti Allah. Ngeten iki percados napa mboten? Yakin? Temen? Saestu? Diker? Enggak wani. Yakin yang akhrajakum, yang mengeluarkan kita ini adalah Allah. Senes dokter, senes dukun bayi, senes kulon jenengan, tapi niku kersane Gusti Allah. Niku peraturan apan sangang wulan luweh pinten mau 10 dino ya mesti lah. Makane dadi wong ojo gopo-gopo. Termasuk bojo meteng ya ojo gopo, Pak. Niku wis jatahe. Sebab kadang-kadang kathah wong imane mboten kuat niku bojo meteng nu muring-mu. Lodek mutah-mutah ta. Iyo mas, aku meteng maneh. Astagfirullah. Ana sing kudunge logor. Panjenengan tak sengaja wis bengi. Apa meneh bapak-bapak jajane wis entek kabeh. Jare sing lanang meteng maneh. Terus sing wedok yo jawab, "Lho mas, aku meteng yo mergo raimu to, mas." Tepuk tangannya mana? Mboten usah wedi gadah putra gak iso mangan rejek anak niku wis nggawa re. Lho percaya napa mboten? Wong niku nek akeh anake ya akeh kuwatah utange apa sih? Wong nek kathah putrane ya kathah rezeki anak niku nggawa. Lho ngeten niki yakin napa mboten? Percaya napa mboten? Perlu dibuktikan. Ibu niku nek nglairno, Pak. Hamil nglairno. Ngoten niku delalah ya terus air susu ibu niku ya. Dan kangge sinten niku? Mbok bapake ya apa to? Wis ajur ajur ajur. Dikangge putrane niku rezekine apan nglairno ya moro-moro medal nggih napa mboten lho ngoten niku lho Pak nek mboten nglairno diumek yo gak metu Pak engko kaya diomong wis apa Allahumma sholli ala Muhammad. Sing guring ngomong, ana piyai rada gendeng. Gendeng tapi laris. Niku rezekine anak. Ono mawon. Alhamdulillah. Untuk apa manusia ini di alam kandungan 9 bulan kok dikeluarkan oleh Allah ke bumi? Niku termasuk nikmat. Kula panjenengan disempurnakno nikmate. Kulon jenengan lahir niko lho Pak. Pak. Wallahu akhrajakum mim butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Menungso dilahir nikali Gusti Allah nang muka bumi la ta'lamuna syai'a yo gak duwe apa. Apa gak iso ora ngerti ora iso aku ya iso kare awa-awa
Ngeten niku nek ku ngarang telung dino iku. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih napa mboten? Lahir gak duwe apa-apa, gak iso apa-apa, gak ngerti. Ora iso. Lapo-lapo sik nembe lahir. Gadah mripat ndelok ya gak iso. Sampai sing ngliling iki guyu dhewe. Gadah kuping ngrungokno ya gak iso. Nggih napa mboten? Gadah lesan mangan dhewe ya gak iso. Gadah sikil mlaku dhewe ya gak iso. Pancen gak duwe apa-apa ya ora iso. Ya gak ngerti. Sakniki wis duwe napa? Apa-apa. Ya iso ngerti. Ya apa-apa. Alhamdulillah. Jadi kali Gusti Allah niku disempurna. Sempurna nih kersane saged nikmat urip niki. Lah, peraturane teng donya niki, Pak. Bu. Donya niku ad-dunya daruman la darolah. Niki peraturan. Dunia itu adalah rumahnya orang yang tidak punya rumah. Tepuk tangannya mana? Ngeten iki percaya napa mboten? Dunia niki Pak, peraturane rumahnya orang tapi orang itu ndak punya daruman la darolah. Iki sertifikatku, iki BPKB ku, iki CV ku, iki omah ku, iki PT ku, besok nek wis mati ku kuwi pindah milik orang lain. Saged ditampi keterangan. Nggih napa mboten? Jadi urip niku ternyata gadane niku gentenan. Omah niki biyen teke iko, saiki teke iki, mene-mene iko. Yes, ngoten niku donya. Kiai iki biyen iko, saiki iki, mene-mene iko. Lha ngoten niku. Bupati niku Sidoarjo niku biyen iko saiki iki mene-mene iko gantian, ndak ada yang abadi. Nggih napa men? Lho, ngeten iki percaya napa mboten? Jangankan kok jabatan, harta kekayaan, bojo niku lho Pak, kadang gantian. Engko sik ta. Iki biyen bojone engko sik ta. Iki biyen bojone iko sing lanang mati. Mari ngoten sing lanang mati terus sing wedok kok ketok bening terus dilelesi koncone. Nate enten apa mboten? Sing lanang mati, wah. Koncone sing lanang nglayat, sing wedok nangis jeru-jeru jari ini. sing lanang mati, sing wedok nangis jeru-jeru jari koncone sing lanang meneng jari ati ning nglayat, habiskan air matamu, ingat seminggu lagi akan jatuh di pelukanku. Sing keploke banter ngene iki gurung duwe pacar, Pak. Arek-arek ngene wis mulai memeti kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Mila Bapak Ibu sekalian, krana dunia ini adalah
daruman la darolah. Dunia ini adalah rumahnya orang yang tidak punya rumah. Wong omah niku yo gantian niki biyen teke iko saiki teke iki mene-mene teke mila urusan dunia jangan gampang dilebokne ati, tapi sing dilebokne ati sing maringi nikmat donya yaiku Allah Subhanahu Subhanahu. Makanya kula jenengan Pak Bu. Bu, krono dunyo niki gantian, makane ojo kaya-kaya. Sepakat? Termasuk sing gelange gedhi iki ojo kipas-kipas. Iku didelok JTV iki. Ngoten iki kan sakno sebelah sing gelange karet ta. Sing gelange karet mule cerita sing lanang, Mas. Apa wingi Mas ngaji ning Gusuri Mas sebelahku gelange kawet de Mas ate kipas-kipas munyah. Aku Mas sampean rabi wis 16 tahun gelang pancet karet ta. Jare sing lanang wong rejeki niku mboten padha. Ngene lho Dik, karet gak apa-apa malah awet. Jare sing wedok awet genjedet raimu iku. Astagfirullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Saged ditampi niki Pak. Krana donya niki nggih titipane Gusti Allah. Nggih ngeten iki donya gantian. Mila nggih sing sakniki dadi kiai biasa. Gak usah mlete-mlete pengumuman. Sing sakniki dadi ilmuwan, ilmune akeh, pinter, profesor, doktor, biasa mawon niku titipane Gusti Allah. Sebab nek mboten biasa ki nek ditekuk pangeran pun tek. Walaupun profesor, doktor, Pak, niku nek wis kecelakaan gagal otak, goblok dadak, Pak. Nggih napa mboten? Lho, percaya napa mboten? Nggih. Kalau sing enak niku krono niki titipane Allah, ojo sampe nang dunyo niki duweni sifat sombong. Al kibriya uridai wa man takabbara faqad nazai. Siapa yang sombong di dunia ini sama dengan melepas kebesaranku, sebab sombong itu adalah pakaian Allah Subhanahu wa ta'ala. Tepuk tangan yang mana? Milo konco-konco santri jenengan mondok pinter alhamdulillah. Tapi akhlake dijogo kan. Ojo mung pinter tok. Nek pinter tok terus gak di akhlak meletenin pol-pola. Bisa ngaji no petuk tukang becak langsung diceramai. Allah berfirman. Nggih, pancen melete. Padha tukang becak maneh dawuh maneh, Rasulullah bersabda. Jadi sing becak-becak, aku butuh penumpang goblok tak antem bisa. Jadi tidak ada apa? Kearifan lokal. Tidak ada kearifan lokal. Jadi tidak ada bijaksana. Mila ulama-ulama riyin poro wali niku walaupun orangnya dari luar negeri yang dari Jawa ini hanya 1-2 orang tapi merasa kerajaan-kerajaan ini tidak terusik. Mengapa? Karena cara dakwahnya mengakomodir sifat perilaku-perilaku orang asli sehingga tidak merasa tersisihkan. Milo Islam saged semebar kados menika. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pak. Bu. Yes, isine donya ngeten iki. Umpama ditakdirne sugih ya sing syukur alhamdulillah. Umpama ditakdirno gak duwe ya gak apa-apa, kancane ya akeh.
nggih, tapi nggih sing kata sing sabar. Alhamdulillah. Bu, mriki nggih enten ta tiyang estri sing ngamukan ngoten nggih. Jilbabe ombo tapi gaene getake sing lanang nggih enten. Enten. Sing pundi tiyang? Ngacung tak foto rene. Wong lanang digetak. Astagfirullah. Nauzubillah min. Dan kula niku pun hafal, Pak. Wong lanang nek sering digetaki sing wedok, biasane lho wonge kuru ngoten. Tapi aja ndelok sebelahe kan gawe. Jare sing kuru-kuru kiai taek. Tambah entek aku. Biasa. Kuru ate rada pucet ngoten. Itu biasanya setu wage mati. Astagfirullah. Nauzubillah min. Mpun diketaki nggih, Bu. Bu. Mpun panik kali tiang jaler nggih. Sing sabar nggih. Jenengan iki wis dirabi iki wis alhamdulillah. Jadi bapak-bapak bongkok kon. Allahumma sholli ala Muhammad. Dari niki kenikmatan, kenikmatan sing diparingaken kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Menawi kula panjenengan pun diparingi donya peraturane nggih pun sumerep nggih wonten niku. Rumahnya orang yang tidak punya bontah sak soge sogene kaya apa nek wis mati kabeh barange diting diting saged ditampini teng donya mau wedit besok nek mati unggegem kaya petinju digarno ini mboten kene mergo medit tapi insyaallah mriki mboten enten sing medit nggih nek jen kula niku sing kathah sing medit iku tiyang kakung nggih. Tapi sing ngakon bojone. Oh, ya diomong. Kan niki alam dunia. Menawi sampun cekap teng alam dunia, kapan matine niku kabeh urusane Gusti. Kula jenengan sedone teng pundi, kapan, ngertos napa mboten? Mboten ngerti. Napa sing nom mati dhisik, napa sing tuwek matine keri, mboten ngerti, Pak. Niku urusane Allah. Jangan dikira nek nom niku matine keri, mboten. Kanca kula ngibat pinten pas nyemes mati. Nggih, wedi corona, bae lek kok matine keleken pentol. Padahal dhek yo duwe pentol, Mas. Subhan. Anjen niku wis wayahe. Wis gak usah nyalahne sapa-sapa. Paham nggih? Wong mati niku nggih rahasiane Allah. Rahasiane Gusti Allah. Nom mati nggih enten. Nggih napa mboten? Tuwek mati nggih kata sik cilik sedo. Nggih kata niku pun wayahe. Mula wis gak usah nyalahne mergo dokter, mergo salah obat, mergo ambulan terlambat, mboten usah, pun niku pancen pun digaris kali Allah Subhanahu. Mugi-mugi sing rawuh panjang umure, murah rezekine. Kalau pengen panjang umur, murah rezeki, nggih sing seneng silaturahmi, sing seneng sedekah, wong seneng sedekah, wong seneng silaturahmi niku akan dipanjangkan umurnya, akan dimurahkan rezekinya. Alhamdulillah sing rukun. Sepakat napa mboten iki? Sing rukun, sing apian manah kalih sepodo podo. Mah kalih apian kalih sedaya makhluk e Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Bapak Ibu sekalian, kalau orang itu sudah mati, wonten alam barzah niku peraturane
ada peraturan namanya raudhatun min riyadil jannah, ada khufratun min hifarin niron, ada taman seperti taman surga, dan ada khufratun min hifarin niron, ada manifestasi penjelmaan dari icip-icipe neraka tergantung amal kula panjenengan. Kok menekake medeni ngene. Wong dongane panjang umur. Sehat. Murah rezekine. Lancar usahane. Alhamdulillah. Nek abah kula niku sedone niku umur 89. Kula niki asli saking Nganjuk. Abah kula namine Mbah Yai Muhammad Badri niku wafate umur 89. Jadi nek kula niki putrane abah ya ketok ecik suwi. Ya senek kula wingi diparingi bocoran kalih malaikat. Jarene sing didisik niku sing rada lemu-lemu. Lah sing kuru aja guyu dhisik iku malah gampang cuklekane. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, tiyang sedo niku maceme enten gangsal tingkat-tingkatan. Bisa dilanjut? Bisa dilanjut? Monggo Pak, didahar Pak. Unjukan monggo Bu. Mboten didahar. Oh, ibu-ibu niku nek angsal jajan mboten didahar, Pak. Iku dikempet. Mungkin eling putrane, nggih. Luar biasa. Ibu-ibu ini luar biasa. Alhamdulillah. Jadi nek ibu-ibu niku angsal jajan eling anak. Nek bapak-bapak oleh jajan tantekne selak konangan anak. Pemane delok model-model ini. Wis ajur angel wis angel. Allahumma sholli ala Muhammad. Bisa dilanjut? Tingkatan orang wafat itu satu tingkatannya para nabi dan rasul. Bu. Para nabi dan rasul wafate dijemput kali kendaraan kali poro malaikat, langsung disiapkan surganya Allah penuh dengan kenikmatan-kenikmatan. Alhamdulillah. Tingkatan sing nomor siji niku nggih poro nabi, poro sinten niku Pak? Rasul, para kekasihe Gusti Allah. Ingkang nomor kalih, tingkatanipun tiyang pun wafat niku kelasnya, kelas nomor kalih, kelase para suhada. Kelase para tiyang-tiyang ingkang mati syahid. Mati syahid niku mboten kok tiyang sing perang mawon, mboten. Tiyang mati syahid niku nggih dijamin mlebet swargane Allah. Siapa orang yang mati syahid? Orang-orang yang ngelakoni kesaenan. Innal abroro lafi illiyin. Orang-orang yang ngelakoni apik terus sedo niku fi illiyin niku manggene wonten swarga sing dhuwur dhewe. Alhamdulillah. Kados ibu-ibu niku lak sae. Alhamdulillah. Niki ngaos ngantos jan sak menten dereng cekap niku berangkat ke jam pinten? Gurung aduse, gurung nyocok niku dunge. Gurung macake sak niki niat golek ilmu
Milo Kanjeng Nabi dawuh, man salaka tariqan yaltamisu ilal ilmi salaka tariqan ilal jannah. Sapa wonge sing tindak ndolek ilmu niku hakikate padha karo tindak wonten swargane Gusti. Gusti. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, kula panjenengan saking dalem rawuh mriki niki padha karo tindak wonten swargane Gusti Allah. Alhamdulillah. Mila sing seneng teng majelis taklim, sepakat nggih. Saged ditampi niki nggih. Sing seneng zikir, sing seneng teng majelis taklim. Niku termasuk wong mati syahid niku mboten kok perang tok. Tiyang bobot nglairaken niku nggih termasuk mati syahid. Tiyang sae moro-moro ditakdir tabrak beda motor mati dadak niku nggih mati syahid. Yang ngeten iki belajar pados ilmu kanca-kanca moro-moro ditakdirno nggih muga-muga sehat alhamdulillah umpama ditakdirne kapundhut nggih matine mati sah. Jadi mati syahid niku boten tiyang perang tok tapi tiyang al-abror tiyang-tiyang sing nglampahi kesah. You understand? Para hadirin, ingkang nomor tiga inggih menika tingkatan i orang-orang yang sudah wafat niku yaiku wong mukmin wafat sing gak nggawa dosa blas. Lho napa enten Pak, wong mukmin sing gak duwe dosa blas ki enten? Iku nggih jaminane swarga para kekasih-kekasihe Gusti. Allah wong ahli zikir, wong ahli nyepuro teng tiyang, nggih, orang yang muka syafa sudah itikad, sudah menyatu dengan Allah. Nah, sing nomor sekawan, wong mukmin wafat yo duweni api, tapi yo jek nglakoni dosa. Yo duwe pahala, yo duwe dosa niku nggih dijamin saged mlebu suar napa malih gadah amalan zikir ditungakne putra-putrane alhamdulillah. Kula niku wingi wawancara teng TV kula share teng kanca-kanca JTV kaitan dengan hari santri Pak, sak bejo bejone wong urip sing duwe anak sik gelem mon. Tepuk tangannya mana? Niki calon-calon generasi ke depan yang tangguh, alhamdulillah. Ndongakne wong tuwa yo iso. Nek anak mboten iso ngaji, Bu, sak anak mung hanya diajari logika, batinnya ndak dipikir no. Fatihah gak nate diajari, ngaji gak iso. Besok nek wong tuane pun mati, gak ono sing ndongakno. Anake teng kuburan jabuti suket. Meneng sebelah ndongakne bapake, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Kene kok hu. Menang jatuh bisu. Ini Allahumma gfir laha warhamha. Ini kok ha. Akhirnya ini ngawur. Allahumma huha. Tobe anak kada. Kainamo jenengi gombal. Langsung roy metu. Tak letak dasmu. Napa mergo putrane gak iso ngah. Mila mugi-mugi Gus Azam Huri ini diparingi sehat, panjang umur, iso momong kula panjenengan wonten Pondok Tafsirul Afkar niki alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki
Masya Allah, ini termasuk makhluk langka yang harus dilestarikan. Sebab mboten kabeh wong niku gelem ngopeni agama. Nggih napa mboten? Rata-rata tiyang niku senengane ngopeni awake dhewe, dhewe wong sing gelem ngopeni agama niku jan. Lha Kanjeng Nabi dawuh, "Intan surullah yansurkum." Gusti Allah dawuh, "Intan surullah yansurkum wa yusabbit aqdamak." Sapa wonge urip sing gelem nulung agamane Allah, mila uripe bakal ditulungi karo Gusti. Wa yusabbit aqdamakum, dan akan dikokohkan kedudukannya Allah. Ono pedagang kok loman sering nulung agamane Allah, mboten mungkin entek donyane, malah dagangane walaupun pandemi diparingi eksis. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi menungso ini kan sering kecelek, Pak. As-sadaqatu illa bil ziyadah. Jangan dikira bahwa orang itu kalau pengen rezekine tambah, niku carane sedekah. Tepuk tangannya, Mang. Berarti pikirane akal niku nek disedekah niku tambah sudo, padahal dawuh Kanjeng Nabi, as-sadaqatu illa bi ziyadah. Sedekah itu tidak lain mesti dengan tambah kata. Alhamdulillah. Saged ditampi, Pak. Sedekah niku koyo arek sunat niku lho, Bu. Arek sunat niku logikane nek diketok pucuke iku lak tambah cilik. Tapi mari diketok itu gak tambah cilik, tambah ganteng. Bosek tahan. Allahumma salli ala Muhammad. Niku orang-orang yang mukmin wafat yo duwe api yo duwe elek, niku nggih dijamin mlebu swarga sebab napa sik gadah iman nanggone Gusti. Lah sing bahaya niku naudzubillah wong sing matine gak nggawa iman, matine mati musyrik, matine mati munafik, matine mati kafir, naudzubillahi min, niku sing bahaya ora oleh pitulungi Gusti. Saged ditampi niku. Niki saged diterusaken. Ada orang niku tampilannya mukmin, Pak, tapi niku dicatet oleh Allah niku matine kafir. Naudzubillah. Sapa wong tampilane mukmin tapi dicatet mati kafir, yaitu orang-orang yang wafatnya pas nyolong. Nyolong niku mencuri. La yu'minu hatta idza syara, ketika nyolong. Wong nyolong niku pas nyolong tembak dor. Berarti napa niku? Berarti matine mati gak nggawa im. Gak nggawa im. Na'udzubillahi min. Berarti matine la yasriku hatta yasriku wa huwa mukmin, tidak akan dikatakan orang mukmin kalau orang itu matine pas napa, Pak? Mencuri. Naudzubillahi min. Naudzubillahi min. Muga-muga kula njenengan ditepihaken saking sifat niku wau syarik mencuri. Naudzubillahi min. Nomor kalih, la yasni khina yasni wa huwa mukmin, wong ketoke mukmin tapi ketika mati dicatat mati kafir, niku matine pas zina. Jadi pas utuk-utuk niku. Enten nah wong zina, mari dek kita mulai berzina. Al-Fatihah. Yo mboten nek. Kok dulu aku gak patek enak ngono, Pak. Tepuk tangannya mana? Enten napa mboten?
wonge Islam bae mati terus nuwun sewu nang hotel bae nang pangkune sundel bolong, enten apa mboten? Enten apa mboten? Overdosis, ngombe obat gak kuat, pikirane kaya arek enom padahal usiane wis tuwa. Akhire mati nang pangkone kosek ta. Niku termasuk na'udzubillah mati ini kafir, mati pas napa bau? Kuduk-kuduk ya mas. Ini bahasanya JTV ini oh. Mas, kuduk-kuduk. Kuduk-kuduk niku bahasa Arabe hohohihe. Hohohihe niku kuduk-kuduk. Nomor tiga, na'udzubillah ya. Wong mukmin sing mati ketok tampilane mukmin tapi matine dicatet kali Allah mati kafir, la yasrabu khina yasrabu wa huwa mukmin, yaiku wong Islam sing matine pas hai. Oh, tak kewe acok mate. Apa hai niku napa bahasa Indonesia? Hai niku nggih hai. Nek cara krian al mendemu. Mendemu niku bahasa Arabe hai. Hai. Awe acok matek. Nyungsep got pelek niku berarti mati. Ini mati gak nggawa iman. Na'udzubillahi min. Mila kula jenengan dalam kesempatan apapun jangan lupa selalu berdoa muga-muga oleh paringan hidayah, oleh paringan hidayah ihdinash shirotol mustaqim. Ya Allah, panjenengan tunjukkan kami ke jalan yang lurus. Dalan sing lurus niku ya kenceng gampang teko nggon yen apa mboten. Ghairil maghdub, bukan jalan-jalannya orang yang engkau benci, waladzalin, dan bukan jalannya orang-orang yang tersesat. Maghdub, Pak, Bu, niku jalan yang fluktuatif. Kadang munggah, kadang nek siratal mustaqim niku dalan sing lurus, cepet teko nek ghairil maghdub niku jalan yang fluktuatif, kadang munggah kadang mudhun. Nek oleh nikmat bunga, oleh musibah didik ngamuk, enten ngoten niku. Niku ghairil maghdub, jalannya orang-orang yang dibenci Allah. Kok menekat ini dari itu? Mereka yang tenang apa badan? Rada susah didik sambat. Enten, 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 enten. Sing pundi tiyang. Pak, pak, nek saged mak misiratal, napa mau? Mustaqim, oleh nikmat biasa, oleh coba luar biasa ya apa sih? Oleh nikmat biasa, bojo guyu biasa pak, bojo mecucu santai mawon, niku wis penggaweane pak, santai mawon, niku pun ditata Gusti Allah, bojo disetel mecucu, niku cek preis dilu petang dino, ku mari ngono wawuh, mari ngono terus rukun terus meteng maneh. Tepuk tangannya mana? Santai mah. Kayak ngrungokne ngaji ngene santai mawon. Syukron jarno ku keselak mandek dhewe ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Saged ditampi niki nggih. Jadi maghdub apa tadi? Naik turun, nek oleh nikmat euforia, terlalu bunga, mau nek oleh sorotidi sambat. Ya
Allah, Tuhan menganakpilihkan diri. Sambat toh, jatuh kok, masya Allah. Sega ono syukure blas. Enten, nek jeneng kula kathah nek mriki ketok iku tambah nemen. Berarti nek wayahe oleh nikmat bungae nemen, nek wayahe oleh coba susahe nemen niku makdur. Niku naik turun. Lah, ada jalan yang tidak mustaqim, seakan jauh, tidak sampai-sampai kepada Allah. Niku waladolil, jalan yang siksa. Jalan apa pak? Siksa nih be. Kadang mengen, kadang ngiwo. Nek waya Jumat iku yasinan yo tekun. Engko waya malam Minggu isuk subuh barang ilang. Mriki nggih enten ngoten. Hei. Enten ngoten niku. Nek malam Jumat, oh masyaallah yasinan dibaan niku yo tengen ngoten. Niku nek malam Minggu turu niku subuh koyok-koyok subuhan niku prei. Tutuk-tutuk rusak bangkok-bangkok tangi jam soal alhamdulillah. Aku turu jan nikmat temenan. Itu namanya dol. Itu tersesat. Sak niki umpama Pak Nun Sewu, panjenengan borong niki ana jembatan. Diwehi dana 100 juta, ken borong jembatan mulai mriki sampai mriki. Nek lurus cepet dadi. Nggih napa mboten? Nek jembatane menggak-menggo, danae cukup napa mboten? Kira-kira nggih cepet dadi napa mboten? Gak sampai tekonggon. Orang yang tidak siratal mustaqim sulit akan ketemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Harus selalu ndonga ihdinas siratal mustaqim. Bapak Ibu hadirin ingkang kula mulyakaken, saderenge kita lajengaken monggo sareng-sareng mau selawat nggih. Monggo selawate Gus Dur. Duwaya derek maos sing gak gelem maca selawat tak dongakne loro untu. Apa malah sing mulih dhisik tak dongakne sandale pedhot. Monggo ya Rasulullah. Ayo semuanya monggo salamun ya Rabbi Hasan. Atfata ya cirontal ya uhailal jum karami ya uhailal jum karami doh balakan Allah Allah pria aja mengaji mong pintar dongeng nulis lan maca tembe rine bakal sengsara tembe bakal sengsara. Monggo ya Rasulullah Allah Allah salamun niwata anfata ya jiran tal'a ya uhailal judi wal karamin
ilal juti wal karami. Allahumma sholli ala Muhammad. Para hadirin Bapak Ibu, menawi jenengan ngantuk monggo sari. Mboten napa-napa, mbak-mbak niki sing derek ngaji tak dongane menit payu rabi kan. Zaman telok wis mulai nyetek-nyetek ngoten iki. Banjen wis gedhe, wis wayahe sing wedok tak dongane oleh bojo lanang. Sing mondok mriki tak dongane sing wedok oleh bojo lanang, arek engkau. Koyok model India ngono. Padang irunge bangir terus apal Quran. Anake Pak Kaji sugih. Anak tunggal. Tambake wombo. Terus bapake wis tuwek ngoten. Posek ta. Jadi sing ngene. Lah kok gak didongakne, Pak? Sing lanang-lanang tak dongakne oleh bojo wedok. Wis pokoke pinter iku le, meneh-meneh cah wedok iku moro dhewe. Sing pinter nggih, sing taklim ambek wong tuwa. Ndolek ilmu niku nggih, tiyang niku modele enten kali. Ana nang donya niku pinter mulyane wong tuwa. Tapi kadang gak iso mulyakne guru. Kok menekate ndelok gak iso. Saged ditampi niki nggih. Orang itu kadang ada orang pinter mulyakne wong tua tapi gak iso mulyakne niku besok nasibe yo enak mergo mulyakne wong tua tapi yo gak patek pinter. Putra-putrane iki yo gak patek pinter, ulang-ulangane angel. Mergo boten mulyakne guru. Kadang-kadang enten tiyang niku mulyakne guru, pinter tapi gak mulyakne wong tuwa, niku nasibe nggih, gak patek enak. Pinter tapi uripe ya biasa-biasa. Pinter ngitung duit tapi yo gak tau nyekel duit. Enten nate tiyang model ngene. Allahumma sholli ala Muhammad. Milo mas-mas santri, mbak-mbak santri, pesen kulo nek pengen urip niki mulya donya akhirat mpun lali pokok urip kudu mulyane guru, mulyane wong tuwa. Saged ditampi niku. Kadang cah wedok-wedok sak niki niku kadang gak gelem mulyane kale wong tuwane wani. Tertip di ono bokmen. Namaku Bento. Iki Bento temen ta ya. Niku teng Surabaya nek mriki insyaallah nggih. Insyaallah mboten nenten nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Dadi arek-arek niku kanca-kanca Mas Santi. Masyaallah. Kula niku teng pondok nggih santri, mahasiswa. Mahasiswa santri niku. Sangang atus. Yes, jenenge tiang sepuh Pak. Yes, pokok sabar mawon. Alhamdulillah. Saged ditampi niki nggih. Mbak-mbak nek pengin mulya, mas-mas santri pengin mulya, hormati wong tuwa, hormati guru. Nuwun sewu Bapak Ibu, termasuk wong tuwa niki mara tuwa, pengumuman. Pengumuman. Sing diarani wong tuwa niku termasuk mara mriki enten apa mboten mantu sing gak tepak kali mara tuwa. Oh, kathah manuk. Nggih, sampean terus nebu andum selamat, Bu. Kadang-kadang ana mantu ning jero weget to, mara tuwane king Bojonegoro teko. Assalamualaikum. Astagfirullahalazim. Mrene manuk. Dicatat sampai malaikat mantu kocluk. Aduh, itu anak yang guyu. Enten apa betul ni betul ni Pak? Kadang ono anak ni ku, masya Allah, ngapunten ngapunten. Anak ni, ya Allah, nek sowan kiai, sowan kiai, gak ngamplopi gupuh.
Tapi sowan wong tuwa ning gak nggawa apa-apa balas. Enten ngoten. Aku rumong sebelah kene teko. Jadi yo gak ninggali, yo gak salaman, yo gak dileme. Enten. Malah kadang-kadang luwo nang sowan nang wong tuwa ning barange mae lentek kabeh. Petik digowo, gedang digowo, kelopo digowo, manuke bapake sak kurungan. Wis teko embong bau walik maneh. Ana apa le? Tewele lali maknya. Akhire wong tuwane lase-lase mulus jodo. Alhamdulillah, rampoke minggat. Bapak Ibu, Mas, Mas, Kang, mengapa orang punya ilmu mulia nek guru niku kok dadi wong mulya? Niki rahasia. Bisa dilanjut niki Pak? Mboten ngantuk anjenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi niku selalu dawuh ana madinatul ilmi wa aliyu babuha. Kula niki gudangnya ilmu dan pintunya masuk gudang itu adalah adik. Tepuk tangannya mana? Kenapa Sayyidina Ali ini kok menjadi pintu gerbangnya mendapatkan ilmu yang manfaat? Ini rahasianya karena Sayyidina Ali selalu berkomitmen mendeklar bahwa anak Abduman Allamani walau harfan. Saya siap menjadi budaknya orang yang telah mengajarkan kepada kami walaupun orang itu mengajarkan saya harfan satu. Jadi uang diulang sak korup niku, Sayyidina Ali pun siap jadi kawulan saking nemene oleh mulyane sakit ditampi keterangan. Panjenengan dite ulama-ulama sing dadi-dadi kados Mbah Yai Khalil Bangkala, Gus Mustofa Bisri kapan dipoklo sowan Mbah Bisri Mustofa niku roto-roto. Mengapa anaknya menjadi orang yang alim, menjadi orang yang ahli ilmu? Sebab wong tuwane niku biyen nemen oleh mulyane gurune putra. Tepuk tangannya mana? Saged ditampi keterangan niki Pak. Pokok wong tuwa sing seneng mulyakne gurune putrane niku besok putra-putrane dadi wong ahli ilmu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula tasih imut Pak. Niki tahan disepeda Pak cerita. Dalem niku nalika pondok. Niku riyen tasik tamat SD madrasah niku tasik duduk Pak. Ibu kula niki sering gawani napa? Telo godhog, jagung godhog niku kala pendem nggih. Cara mriki napa niki? Nggih, cara mriki napa? Dadi terok-terok. Kala tolong itu aturnya di kantor. Nggih, ketoke sepet. Aturno teng kantor. Arine Pak. Bareng pada suatu ketika niku jajane mboten teko, kula diceluk kalih guru kula. Salahku mbene ibumu ya, teman. Dadi yo sik ta. Dadi asli iki seneng. Mila ngapunten orang-orang yang orang tuanya menghargai santri-santrinya yang menghormati gurunya yang mengabdi kepada gurunya besok seanak turune nih dari wong ahli ilmu kami. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, di dalam Al-Qur'an tentang anak bakti wong tua, kalimat diksi kalimat yang diambil oleh Allah niku wa bil walidaini ihsan. Bu,
Bu, wonten Al-Qur'an niku nek apik nang wong niku sedoyo kalimate walil walil lil fuqara'i walil masakini walidzil qurba walil yatama, pakai lam. Tapi giliran apik nang wong tuwa niku mboten pakai lam, wabil pakai ba, niku melekat. Dadi nek artine napa nek tiyang sepuh jenengan ngoten niku yo mboten oleh. Terus wis iki anu yo obate ternangane ibu mboten oleh, kudu dipangkatno. Kok penekah medeni ngene sagede tampi niki nggih. Nek semen tolong terno nang pondok, mboten napa-napa. Tolong ki ana jajan terno nang adik-adik yatim. Sae iki ana rezeki terno nang pondok. Sae, tapi giliran teng tiyang sepah mboten angsal. You understand? Kedah moro piyambak. Dan kalimatnya wabil walidaini ihsana. Ihsan itu adalah kebaikan sosial, bukan khairat. Jadi ihsan itu kebaikan sosial. Artinya nopo? Anak sing apik mungguwe Allah, anak nang wong tuwa niku anak sing loman nang wong tuwa. Tepuk tangannya mana? Umpami pak, umpami gadah putra kalih, nggih, putra kalih. Sing siji sowan nang ibuke sarungan baju takwa terus sopan. Assalamualaikum, cerita kali ibuke. Mari ten nggih sopan. Bu, sepurone yo aku pamit. Aku arepe mulang TP iki terus salaman diwolak-walik. Tapi gak ngamplok. Kusik itu bukan ihsan. Ini khoy. Ihsan itu adalah sosial. Jadi umpamono putra klambine yo gak takwa, yo gak sarungan, mungkin celanane yo lepis rada ana bedah, nguri tulisane bonek. Mungkin lah. Assalamualaikum, sowan ibuke. Terus mari cerita-cerita. Bu, sepurane aku pamit ibu, iki dinteni kanca-kanca. Terus mari merogosak terus salaman klemek amplop kandel. Ngoten iki kira-kira saya sing pundi, Pak? Hey. Saya sing pertama napa saya sing kedua? Bu, saya sing pertama napa sing kedua? Kalau menurut tafsir Al-Qur'an, saya sing nomor kali. Jadi wabil walidaini ihsana. Ihsana itu adalah kebaikan sosial, tidak hanya kebaikan moral. Tepuk tangannya mana? Mugi-mugi sedaya sing rawuh panjang umure, sehat awake, murah rezekine Allahumma amin. Bagaimana kehidupan alam mahsyar dalam dan alam akhirat? Ikuti di sisi di JTP di season yang akan datang. Alhamdulillah. Baik, mari sama-sama membaca istighfar nggih. Mugi-mugi dosa kula njenengan disepuro kali Gusti Allah. Purun apa mboten? Purun. Kadah dosa mboten? Kadah. Pinten to, Pak? Oh, kata sami kali kula nggih, monggo. Astaghfirullah. Monggo Rabbal. Astaghfirullah. Rabbi zidni ilman wa wafiqni ya Allah Gusti, nyuwun pangapuran sekadaipun dosa kula lan dosanipun
muslimin sedaya lan dosanipun guru kita sedaya utaminipun tiang sepuh kula monggo amin Allah. Astaghfirullah. Rabbi zidni ilman nafi'an fiqni amalan salihah. Amin Allahumma amin. Mekaten para hadirin, saya sampaikan terima kasih atas kerjasamanya dan selamat kepada JTV yang telah hadir di Pondok Pesantren Tanwirul Afkar Krian Sidoarjo, dan kita saksikan bersama di acara Nderek Dawe Pak Yai. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan. Alhamdulillah, summa alhamdulillah.